lali. Sinten kemarin tau dalang iki? Bapake bocah wedok. Ya, Sapa jenenge? lali ya. Jenenge Sendur. Sendur. Mendut. Raga Wangsa. Anake Raga Wangsa. Iya. Kowe tekan kono. Heeh. Kok tembung. Tak tembung. Terus piye? Ora ditampa malah aku dinyek. Kowe ora anak mirang-mirang kok. Oleh ngenyek piye? Kang, Piye? nyucokno bayaran Kang wis ngomong akeh kan. Ya ora ngerti aku putri kano. Kowe lagi metu malah ra gelem ngomong. Ning omahe bocah wedok Lah. ketemu karo bapak. Lah, Saiki tembunge bapake piye oleh ndomono. aku ditakoki sawah, Kang. Lah kowe duwe apa ora? Ora duwe kok dinyek iya, Kang. Lah iya kowe ora di sawah dinek ya wis meneng. Kaya meneng, Kang. Jadi takoki sapi, Kang. Lah kan di sapi. Sapi pirang rakit, ngene iku dak ngenyek, Kang. Apa meneh, Kang? Lho, terus Aku ora duwe sapi, Di. lah iya kan ora di sapi wong mlarat kok. Takok neh, Apa itu? omah tingkat. Haryanto di omah tingkat. Lah kowe Aku ora duwe omah tingkat. alah duwe no. Iki ngetoprak ta lho. Aja purek, Kang. Sampai kok purek. Duwe kok. Takok ngono, Kang. Lho, apa tak pateni aku sesuk ape gawe neh. Kowe seneng mendut. Seneng. Bapakku ditolak. Kandhanono kono. Wis liyane. Kandhanono. Iya iya. Liyane. Kandhani. Liyane mendut. Moh di rudu karo mendut. Karo mendut, Kang. Piye? Gampang nek niku. Sok gampangno. Nek ora gene jaman saiki kok. Aku ndek mangko ya tau koyo wedok. Lho, tau bocah seneng bocah wedok. Ora entuk karo wong tuane, ora kena bi tak colong aku. Ngono ya. Colong. Wes kadane, Kang. Ben ora. Kandhani. Kandhane kudes. Wis dikandhani ponakmu Ya, mau. kon balik. Lho, lah bocah iki. Ya wis colong. Maksudane. Lah tak nyolong. Apa? Tak nyolong menang. Mbak penjol iku anjen. Anakmu nganti kecekel dikepro aku ngerti lho ora. Ana apa-apane anakku. Gede cilike nanti ana kedatan. Ora melu. Wong iki wae. Sing gedhe pangapuramu ya mendut. Kepiye Kakang? Kowe tak colong tak go mlayu. Mergo aku banget tresnane karo kowe. Dadi ngopo kok Kakang? Muga-muga engko bapakmu ra roh mendut. Katon aku bebarengan karo sampeyan ning aku dhewe sampeyan aku kaya kok. Yen perkara bapak iki dijarki. Yen! Rasa sakit. Ora usah waduh. Berarti Gidene wae. Assalamualaikum. Sonek pegelen ya ora usahan dhewe. Mas. Kowe wis tak keprok ejek jagongan. Aku wis mbok kepro. Ya ora krasa. Kowe bener buantre madiar kupingku cumpleng ora umum. Lah kudune nek aku mbok gepuk aku terus piye? Yo terus gletak semaput kok malah jagongan. Oh terus semaput. Ya, Baleni. baleni Pak. Kok growing kok. Kang Kemuda, Mendut. Trisno karo sampeyan Kang. Aku ya tresno karo.
Kok gak ada mercone? Ini coba Gusti. Wah, nek nih.